Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, lari-lari kelas setunggal kepanggih malih wonten ing ucalan kebudayaan Jawa pertemuan kaping 16. Nggih, kala wingi pertemuan kaping 15 lari-lari sampun sinau materi piranti urip ing padinan. Ana ing dina iki bocah-bocah bakal sinau materi sandangan ing padinan. Apa to kuwi sandangan ing padinan? Sandangan kuwi pakaian. Padinan itu kehidupan sehari-hari. Jadi pakaian yang digunakan sehari-hari. Niko nggih? Disrini. Nggih. Sandangan padinan, pakaian sehari-hari. Napa kemawon mi sandangan sehari-hari? Niko, sandangan padinan yaiku pakaian sing dienggo utawa digunakake ing saben dinane. Bisa kanggo sekolah, bisa kanggo lelungan, lelungan kuwi pergi, misale jalan-jalan utawa resepsi gitu, menawa hadiri acara sanesipun utawa kanggo harian ana ing ngomah. Menika nah menapa kemawon mis, menika wonten 10 sandangan sing digunakake kanggo kehidupan sehari-hari. Menika contoh nggih, mis dalam kehidupan sehari-hari saya enggak pernah pakai itu. Nah ini namun contoh nggih kangge pelajaran. Menapa kemawon sedasa menika? Menika setunggal-setunggal nggih. Menika sedasa sandangan padinan atau 10 pakaian sehari-hari. Menika wonten klambi. Menika klambi menika kemeja. Menika saged dipun ginakaken bocah-bocah pinuju acara khusus, misale wonten sekolah, wonten niko wau dayoh lelungan wonten resepsi menopo acara sanesipun niko ngagem klambi utawa kemeja. Lajeng wonten kaos. Kaos menika biasanipun dipun agem wonten kehidupan sehari-hari menika napa nggih nyaman nggih kaos menika mboten sumuk nggih saged kagem sekolah ugi saged, kagem wonten griya ugi saged, kagem lelungan rekreasi menapa jalan-jalan menika ugi saged, menika ngagem kaos. Lajeng wonten menika sayak utawi rok. Nah, menika biasanipun ingkang ngagem sayak utawi rok menika kaum wanita nggih. Nggih, tiyang estri utawa ingkang perempuan menika biasanipun ngagem sayak sayak utawi rok nggih. Saged rok terusan, sayak terusan utawi namung saged rok ngandapan, rok isoran bawahan saja itu juga bisa. Nah, lajeng menika ugi diagem kagem kaum wanita utawa perempuan, anak-anak yang perempuan menika wonten jilbab. Jilbab menika kerudung yang dipakai di ini kados misrini nggih, kagem jilbab. Nah, menika ingkang ngagem kaum perempuan utawi lare estri bocah wedok nggih. Nah menika lajeng wonten sruwel. Sruwel menika menapa mis? Sruwel menika celana panjang, saged ugi celana pendek. Jadi katok menika utawa celana menika pun sebat sruwel, alusipun sruwel nggih. Menika menika kagem lare jaler saged, lare perempuan utawi estri ugi saged sruwel. Lajeng wonten menika sarung. Nah, sarung menika ugi diagem. Diagem napa mi? Saged diagem salat. Nggih saged. Saged gamel kemul ugi saged. Kagem kagem wonten griya ugi saged menawi nembe santai menika ugi saged ngagem sarung. Nah, namung seringipun sarung menika diagem kagem ibadah salat nggih menika. Lajeng wonten jaket. Nah, jaket menika ugi dipun agem saged lare estri, saged lare jaler utawa bisa untuk laki-laki, bisa untuk perempuan menika jaket. Menawi bocah-bocah
naik motor utawi udara nipun nembe asrep adem niko ngagem jaket mis panas juga bisa lho mis ya saged ugi panas ngagem jaket nggih saged. Nah ajeng wonten menika mojah, mojah menika kaos kaki menawi dereng periksa mojah dagem suku nggih dipun agem suku menawi lari-lari badhe ngagem menika sepatu. Nah menika rencangipun sepatu menika mojah. Menika mis kok saya kalau dingin juga memakai mojah lho mis. Nek asrep menika ngagem mojah nggih saged menawi lari-lari nembe wonten villa ingkang asrep menawi jalan-jalan lajeng ngagem mojah nggih ngagem kaos kaki nggih pareng nggih ngagem sepatu. Sepatu menika digunakake kagem sekolah saged, jalan-jalan ugi saged, kondangan ugi saged. Nawi wonten griya menika nggih jarang ngagem sepatu nggih. Wonten griya biasanipun ngagem sandal. Nah, menika gampang anggenipun buka suku mboten sah ribet nggih ngagem sandal. Menawi sandal menika kagem sekolah angsal mboten mis, mboten pareng amargi menika kurang sopan. Kalau sandal jepit nggih mboten pareng mawi diagem wonten sekolah. Mis menawi jagong utawi wonten acara pareng mboten nggih mboten sopan menawi ngagem sandal jepit nggih saenipun ngagem sepatu. Nah menika sandal digunakake wonten griya kemawon ingkang pas mboten acara resmi monggo ngagem sandal. Nah, menika wau cobi dibaleni malih setunggal-setunggal nggih. Menika sandang sedasa utawi 10 sandangan padinan. Ono klambi, ono kaos, ono sayak utawa rok, ono jilbab, ono srul, sarung, jaket, lajeng mojah, sepatu lan sandal. Nggih niku wau sedasa piranti padinan utawi sandangan padinan mangkeh menawi dereng paham dereng jelas video saking Miss Rini pun puter malih. Ngaten, enten tugas saking Miss Rini sampun kabagi rikala pengambilan paket lesson kit nggih. Namangke dipun gunting tempel, tugasipun gunting tempel stiker. Monggo mangke pundi to ingkang sami kalian katerangan wonten ing kolom, lari-lari potong, gunting lajeng pun tempel. Ngaten lari-lari kelas tunggal. Nggih, saking Miss Rini cekap, sugeng sinau, semangat, salam sehat untuk sedayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.